Spesial ke Pak Suraji. Aja sesuatu yang berat, curiga awakmu aku. Punya apa tuh, Bun? Terus aku, ya, kita. Bocah contoh sih. Bekas ning klambiku Bro iki jane sapa? Kaya apa jan? Luntur tanpa warna jare iso Mergiani urip yo sing
Rika wis karo rengati nelongso rengati asik Mas bisa turu nyapa dat nyapa moto temakane dia lu penak tenan iki lho mesti sik lesu lesu alah ngomong karo kendhange ngomong iki basamu iki lho aku ya biasanya terlihat orang ini lho aku malah curiga bahasanya marah-marah perongan foto beli rene otak tebile yes liwar aja oh kompak kok ya macet kamu sampai di Mangka Batur mari kuwi donat dewek kantru namun kepikiran kapan bisa nyanyi Riko Rengati sud sidam sidam Riko lagi Riko salah arep turu yo bisa turu Sektur besar. Ala kapir. Orang ini orang wes gak wes. Wah enggak mau. Iya, takut kakak. Lah, lesik dene orang sektor kejak jatuh. Ya. Sinden kok sensi gitu. Yo. Pamer ke yo. Wah, delok Bapak Slamet tenanan. Pak Slamet ki tenan biyen pendekar lho ya, metet mesti gitu. Lho, iki ta Pak Slamet dong dagang. Lah, sing lindungi kopiah lho, Dok. Nah, kelas. Wah. Saya sabar, Bro, peladon iki sabar, Dok. Ya.
Ya. Tinggal perangnya kapan teman? Kan masuk jurus ini ya. Rambutnya sampai terluka apa Mbak Nur? Ya sabar Mbak, sabar Mbak. Was. Pendekar kokulan, pendekar sektor ya dia. Udah kalau kau tenang di pokoknya. Was, yo, iya. Sabar bah, sabar bah. Yo, bojone puputnya belajar gambuh musuh buta iki langsung. Ora wani budal. Ya Bu. Sama takon ini Mbak, isi apa Mbak? Ayo pamer kita. Kondang kalau boleh jagat tepuk tangan, surau sekramik lo. Asal kau foto gantengnya bung bedo. Awai. Sita lepu gagah perkoso. Sita ilo boleh telon belum tok. Ya, gila. Otak kawat belum sih. Ah. Ya. Ngono lene janger ya dapuke ya ora gelem perang lho ya. Nen. Wah, senengane gur kula sora kanca. Ayo tribel kapan udah dadi ratu lek dapur ngono. Ya, saiki delok-delok. Pamerno damai budaya kaya ngene iki lho. Wah. Sing duwe nomere dulure Deni ndang cepet dihubungi ya. Nah. Ayo, pas. Yo, setane teko tenan. Loh, kaisar piye kembang sama air ono piye to kuwi? Drawa iki pinter drawa iki, Dro. Sing kaya liyane ngono kok, Dro. Lah iki terus piye lagi lain terus piye? Wah. Wis ilang tenan kembange. Musuhmu nang ngene lho. Ayo, kepiake le. Dadi. Wah, angel betul, Bro. Kamu kok delok Pak Slamet lho iki. Pak Slamet iki seniore awake dhewe lho. Nah, Bro, kok japane kembange nih Pak Slamet. Iki lho sing klambi batik iki lho. Lho iki MC kondang dandang mosok iki. Iki mbiyen kondange tenan, awas. Meja ladalah. Ah. Terus jaluk sopo? Oh, ya jaluk Mas Tony nih. Tuan rumah. Lo apa kenal ini lo? Bro, ini nyapa tau kopi barang ini, Bro. Oh. Ya. Ya, lagi setan tenang ya, api tenang setan ini, Wah. Ayo, api tenang setan ini, serep tenang, serep lah. Wah, ini corona api, bene ini, api tenang. Didongake muga-muga panggai iso ngene tenang. Didongake ben kaya ngene. Lho siapa tuh dong? Api ledam api. Tuh.
Oh. Oh, wong iki kaya Indra iki lho. Masalah ora los. Dadi ngelangor. Yo, setane teko tenan iki lho. Ora sembarang lho. Yo. Yo, diguyur kata kok. Diguyur ada sing ngene lho. Halo, arep pelatan goyu. Oh, ayo. Yo, ora apa-apa, hebat. Ora apa-apa tenan iki. Golek sapa tok? Woi, pesen sih. Oke. Yo. Iya. Ora sida. Golek selamat tenan ya. Ora apa-apa tek, gatot kok. Ayo, ora apa-apa kecil. Kecil bro. Ya, ora apa-apa. Woi, tak nyapa tok. Nyapa tok. Nangis Sosit, nangis. Lho setan ora apa-apa, bocah ora apa-apa. Nangis. Nah, Karena ora apa-apa Be ya. ora apa-apa. Jangan. Ya, setan sudah ngeruwet iki. Lho, Sunar Gatot itu tuh dasar apa-apa. Lho iki sandure Sunar iki. Ora apa-apa. Oh, sandure Sunar le. Sandure Sunar iki. Lho, terus ora apa-apa. Nangis. Sare ora apa-apa tok. Ora apa-apa. Lah kae lho sing linggo nggih kotak-kotak damel kopi akeh apa ngono rono. Pak Tony. Iya deh. Wis tarono Pak Tony yo kat mau kabeh diparingi yo. Kae lho linggo nggih kopi ah. Loh, semuanya lah kalau diawe loh kan. Nah, ya, yes. Aku rapat Tony tonton cewek-cewek kayak ini tenang diharapin, kan diharapin nyawer kan. Nah, Krono malah. nah Bu Tony digoleki Bu Tony. Lah sing sitok ora diparingi Mas Tony.
Lah, ora to. Bojone ora karo. Coba nek kok kowe, aku sing sanding rene wae pol aku kok. Ya. Lah, yo kowe lho. Bro, jane ki nyapa to, Bro? Ora mau cedeki nyapa kowe jane ruwet nang ngene. Ayah Gatot, gak apa-apa kan nek nggo tumbas susu. Kok tumbas susu dia dewe iki. Anake susu teh. Itu. Kan karo butone dipari. Mau kemana? Bos sampun. Kuwi kowe dhewe lah kancane ndi? Mas Indra kok Oh, ora? ada tongses. Oh, iki liyane Mas liyane Mas Tony kabeh dar maringi lho iki mau. Lho lha piye? Lah sik tenane. Aku ki sik buru iki jareku lek anu ki puput to. Masa sampean balik. Ini tak kowe iki. Ya ampun. Sak disemburi gak ketemu. Hah? Bojomu lho piye ra mbok carane iki lho. Bojomu? Nyapa penakane? Nyapa penakane? Lho engko piye engko? Pokoke Mas, satu sederhana tari, aji jaran goyang. Si? Yo! Lepas sing ngobrol. Tulisannya iki lak penasaran. Cepetan, Dek. Tulisannya yo gak kok elek. Iki gerakannya sapa iki? Aja guyu-guyu lho. Gila aja. Dino iki aku mau kalah karo sing jenenge Sinar Tato. Kono numpak apa jenenge? Jana numpak mobil. Untuk ku lho. Badian. Kowe iki untumu lho bari mbak patrene nang ndi? Cewek iki sing lembah lembut. Lebah. Aja mringi sama. Ono tulisane Gatot elek. Sinar rek. Ulang anu, bareng wis sik. Ya aji. Chandra Dewi Nartasi. Makasih Bang sore.
Le. Le. Ya Aji, ya Aji, ya Allah naik bang. Lang. Ora kerja. Apa tuh? Carane sebelah cili-cili ya dua menit ya. Nganu, Mak, jarene ora kagum. Iya, ora kagum jare dikanone. Wah gelem kan? Lo, ngelakuin aja lo. Tadi gila. Dati. Ya ampun. Lama, wae langsung dibatingi si cilik. Kowe ora kowe. Ada rene. Mundas kabeh lon. Tuan rumah kok ora nambahi to yo. Ini tuan rumah ya. Ayo nih. Ayo Tor.
Aris, sing bener sing bener. Angel harus di situ. Oh, mau sing digawe Pak Anton saiki Bener. ganti. Bener. Pundi Paris? Bener. Paris pundi? Iya kan. Enak-enak lho. Tak belani sikil sampe kok ngene. Iya toh. Iya Pak. Sukan aku. Hijau. Siapa jenenge? Sing ngebumi. Mungkin cewek. Ayo tok, ini tok, padha lanange lho tok. Pak Toto iki mosok wedi gila karo kamu. Kok malah bu ayo. Ayo tok. Lewat air. Cilik aku rondo. Lewat air. Lewat air. Dudo cilik lah, aku lagi ada dudo cilik dari sepiro. Masa duduk. Padha. Netes banyune motong, saka jenenge? Tata nangis ketiban nondo. Pira prawan perkara anake sak kandang. Duit duduk, tua anak limo. Sing iso bolak-balik kaya goleng telo. Tapi mana anak limo beda bapak. Lewat air. Lewat air. Bek, dikasih. Ayo masuk ke kamar. Teri. Masukku dia. Alhamdulillah. Mas Anto nakal saiki. Sing tau mule ngomongnya. Gawene mabuk-mabukan. Sing mikiraken percaya. Ison sing kuat, ison sing ora urip dhewekan.
tela ya Nduk ya. Kurang sampean ben angkat meneh damai budaya pimpinannya Mas Andi iki lho ya. Iki lho Bang. Apa teka? Ayo ditutup nih. Oh buta. Alah sih sama decian. Woi. Sini Rita sebenarnya rata ya Mas ya. Baik Bapak Ibu hadirin bisa yang berbahagia. Itu nanti satu sederhana tari Ajin Jaroy Goyang sedang Anda tonton bersama. Menjadi sesi yang berikutnya, mari kita tonton bersama satu sederhana tari jaranan Buto Songkel Mejo. Selamat menyaksikan. Guntur.